Lho anak iwake karo. Lho kok muncul anak iwake? Gak robot. Ya Allah. Apa ki pucuk aku? Ayo. Ayo. Tadi. Yo, tadi. Duk. Iwak le. Pucuk aku. Iya. Nah. Kuk. Alala pucuk aku. Alala. Ayo. Merah. Ayo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever. Woi, rekreasi mobil ke, taman ke. Ayo di grup. Wis prepare lor. Kita berangkat trip Lamongan, Waduk Gondang. Ayo radio duit. Lah ya kayak nyapo ubeng-ubengan praune Mas Bendul. Halo. Suhu aing Pak Tres ngenteni perahu lor. Elok pokoke. Lah ya. Lho yang kulon ngeduk ngombro to kae. Iku wong telu tok iki. Mbuh kok bung-bung. Lah iki gak enek sing anu to iki peraune. Alah lek wong teko iki mlepak kene piye? Antri. Tamasya. Tangkase yang ngarep. Wong yang buri perahu. Nggih, ada turun Bang nggih. Turun perahu. Karo ulangi. Gampang mriko male ya. Rame mau. Ora gitu lho, Pak. Mriko. Sing nggen rame. Mriko tawon. Nggih. Nanti pengen anu teng gampang mriko. Buat sekali lah. Balik male lawan. Lalu itu Ngake iwake niku lho. bukan segar yang. Monggo tembunjing anune tiyang. Barange. Tiyange Ayo ndang mundur. Ini apa gak barengnya lho. Carry ya, abot iki wisan. Wis akeh wonge. Wis berangkat, Pren. Oke. Oh, bro. Ini berarti tambah iki. Oh, iya, jeneng baleni. Anu Mas karep enten. Oh, iya. Anu. Apa ini karya kuno ya kayak. Bos madosan kalih ulame berarti. Adewe ning ndi, Dol? Ya wes. Yang anu nggo yang Melok. banyu aku. Heeh. Ini wis Aku ikut. Wes aku tak nyambel banyu. Aku tak melok wong-wong sing wis kok kene. Banyu wes aku. Aja nyolot lho ya, aja nyolot. Aja nyolot lho ya. Tenang. Tenang. Pundi, Pak? Niki ta? Yo, mentas. Aja nyolot. Aja nyolot. Aja nyolot. Duwo lungun aku ora tak duwo iki. Buyar. Ya. Sabar. Tenas niku sing gampang nembe dugi wae lho. Lah ora ini kena turu iki. Nah, udah turu. Yang gangsal welas sing mancing ngomong kau. Gangsal kene.
Enggak mampu. Jojis. Endel, ning tidal. Ini bos balen lagi. Jadi balen lagi ya. Kawan. Wes dene iki Pak kaya. Ya. Sampeyan ijen aku. Ayo to. Tinggal kamu ngejak iki medene ada sih ya. Pun. Ada. Sering mesti ya. Oke dulur, kita sudah sampai spot lur. Wis nyebar sendiri-sendiri. Srengenge ini lagi muncul. Spotnya Jojis ini nyoba dek pinggiran sini. Sana Mas Budel, sana Mas Bendul. Yes, kita prepare dulu. Lumutnya serit lur, lumut kasar. Lumutnya Mas Ogi. Mas Ogi istimewa. Reneo Pak. Reneo. Oke, baik. Wak tok kene Pak. Gak enek duduhe. Oke. Yes, kita pasang jorannya. Kita pasang kailnya. Hari ini saya nyoba kail 10 lur, nomor 3. 10 nomor 3. Oke, biasanku. Hari ini kita coba desa di Waduk Gundang lur. Mudah-mudahan haup nanti. Kita pakai 5 tetes. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Kita nyoba langsung tembak dasar lur, seberapa dasarannya. Dasarannya sak piro iki? Dasarannya sak piro? Yes, kita langsung ada 1 meter lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Ambles. Tabur dulu, tambahin aja. Jam itu iki 1,5 meter, hampir 2 meter lor. Sak piro dasarannya, delok sik. Lihat dasarannya dulu. Jam itu iki no. Terah kayak gak enek panas empane. Duh, juru bae. Wes, kita main 2 meteran dulu. Terus lanjut, mudah-mudahan ada cintanya dulu. Plus tuk, alalalalalalala. Oke, api-api wae. 3 gemuk.
aku tablet. Bukan apa. Tanggone raskas. Loh, anak iwake karo. Loh, kok muncul-muncul anak iwake? Karo, Bud. Ya Allah. Apa ki pucuk aku? Ayo. Ayo, kena suwiwine. Kamu. Balah, pacari gemuk. Iya. Kak gelem mangap toh. Iwake gak gelem mangap, Bud. Iya ta Ki? Tuh. Jutol loro Pak gak layak, gak gelem mangap. Col iki. Loh, col tenan. Oh, diangkat tok, tibake wis nyantol. Iya tak jegurne lho, tak cangap tibake nganui kena lambene loro karo iki, mingkem no. Apik teran Bud tibake ya. Nilane gip gede-gede wisan. Allah. Sak mene-mene saya ya suka, saya sak mene-mene. Allah. Jangan marah-marah sayang. Jangan marah-marah. Sak tekem-tekem. Lah iya. Sak tekem-tekem, Lek. Gemuk. Kunyal. Ayo nah terus. Ya terus. Unjuk terus. Ayo nah. Nah. Kuk. Alala pucuk aku. Alala. Sak mene-mene saya ya suka. Lah iya. Ben ya, mandak ngono nesu tek wendol. Mandak ngono nesu. Ya. Ya dong.
Ini banyu medun kan iwake malah ngumpul to. Kudune. Kok jangan kan lho. Jangan kok bojo to entekno. Iwake yo kowe tok kabeh iki. Ngono ya. Oh iya, diakrek. Garek nyiduk Ya iki. Duwe entek kok iwake malah entek itu piye? Krungu ora wendol. Krek. Yo lha iki malah duwe malah entek dhisik lho. Ora malah kadang duduhe bek kae sing dijikuk iwake sik kok. Ya kuwi ngono. Dadi iki karek duduh tok. Garek duduh tok. Karo ampase. Ayo nah, ayo muncul tadi. Yo, tadi. Duk, iwak le, pucuk aku. Iya, saya suka segini-gini dul. Beh, kan marah-marah, lop. Watak. Lah iya 0 kilo dul. Lah iya ben ya dol, mandak ngono nesu to kowe dol. Sak tekem-tekem dol. Lah iya, sak tekem-tekem dol. Pak Tres. Bendol mandak ngono nesu to Pak Tres? Lah iya. Jak karo kancane lho. Ayo. Merah. Ayo, merah. Ayo. Merah dol. Tahan. Wes wak. Krungu Mas Bendol wak. Merah dol. Kan ada dol. Lah iki iwak nganu, iwak apa? Iwak kawak iki. Iwak kawak dol. Saya nggak kerekam lur. Gondolane pindah nggon. Kayak gondol. Angine banter badane. Wis geser spot lur. Tadi sebelah sana anginnya kongkong kenceng. Saya pindah dek depan di sini, cari yang agak redup anginnya. Pindah Pak Tres di sana, Mas Budel di depan sana. Cari aman. Di sini masih kenceng anginnya lor. Anginnya masih kenceng. Aduh duh. Ukurannya sama lor, seperti yang di sana, 3 jari gemuk. Anginnya kenceng. Jangan muncul nih sampean.
Tolong nyari elek men iwake ndase. Gak gemuk. Kentreng nah. Bangetan. Kah pojokan kah? Pojokan wong loro lho mbek butel. Tuk. Alalala, iwak dol. Ikan gemuk. 4 jari. Alalala. Sak tekem-tekem dol. Ning mburi ya lah. Mburine Pak Tres kegak angin. Lap kene Dul. Krungu apa ora aja omong kowe? Kupingmu krungu apa ora? Hah? Lap kene timbang kono. Iya toh, lah kae. Domong yo pangpeng kayak kat mau yoan. Krei. Krek. Rokok aneh. Col. Syukur toh. Suket, tapi los. Lop gondolane. Gondolane lop. Timbane kono suwi-suwi kene gelis sak. Gelis kene Dol. Dol. Pengmu krungu apa ora jak omong iki?
enak iwake. Diangkat tok metu iwake. Wah. Piye gondole iki? Oke dulur, selesai sudah petualangan kita hari ini lur. Waduk Gondang. Jam 3:30 mentas lur. Masih ada cintanya. Kita sepil langsung. Alhamdulillah lur. Gemuk-gemuk ikannya. Paling kecil 3 jari gemuk lur. 3 gemuk 4 jari. Ada yang 5 jari tadi, dapat 1 4 jari langsung. Lumayan lor. Ini Waduk Gondang, ikan limpah. Ini sepil hasilnya Mas Butel. Nah ini panen Mas Butel lho, sampe ini lor. Jocis jan gak enak iwak cilik lor. Babun tak sepilih hasilnya Kang Todi. Pancen yo kabeh gak patek panen kok teranak. Terah ikannya rada sulit iki mau. Ikannya rada sulit. Iwake gak kayak biasa ya teran. Oke. Kapan-kapan kita datangin lagi dulur. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dulur nganjuk, mancing mania, mantap.